Iki Bapak Sukeni, Wilu sing dandu. Apabila wonten pamundhut mangke panjenengan paring dawuh. Iki Bapak Marji. Iki ugi dipun rantu pamundhut saking panjenengan napa ingkang dipun kersakaken. Semangga menika Yolanda Puri Budaya sesarengan kalian Ayla Audio. Mas Mendes, Mas Hari RT. Nggih, urus kondur. So. Iki Mas Peno, sugeng kondur. Bapak Tumijan, nggih. WA, oh. Nggih, Pawan. Se, yuk. Ba, oh, ah. Yolanda Puri Budaya, Bardian Ayla Audio mengucapkan selamat datang sugeng rawuh kepada Bapak Ibu tamu undangan. Ya, disilakan menempati tempat duduk yang disediakan. Oke, Mas Andan, Mas Priyambodro.
Iki Bapak Kades, Bapak Yono, Nyono, iki wilujeng.